Nggih monggo kagem Mas Planet nggih. Kapuri minggah dateng panggung tumuju wonten sasana pagelaran kangge mangayu bagio. Hajatipun Bapak Nuryadi Dala Ibu. Monggo Bapak Planet. Kadang sepuh kula Bapak Planet saking Lakar Santri Surabaya. Ayo, monggo Pak Planet. Ceh. Cakrak priyantonipun. Mas Planet nggih. Monggo. Ora buta kae buta kumong menyambut gawe walang keke menclok ning tembok mabur maneh menclok ning pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya kan
Si